gayeng ya, Kang. Kaya-kaya ming-ming sepele. Ki mau wis dadi kaca benggala perang gedhe, Kok. Ayo. Arep ming kaya dus loro. Heeh. Ning bayangane wong delok ki wis ngeri lho, Kok. Ayo. Halo sing nang pinggir panggung kowe nganti meringis-meringis. Mbayangke do bacok-bacokan. Ayo. Prabu Susarman wis maju. Ayo ditonton menang sing ngendi? Yo. Matswapati